Pinten-pinten jembangan. Kumambang kambang kang sekar saman. Koyang renggo juning pasiraman. Saking ketebian nanggung kapireng pandriting para wanita. Samya bebela sungkawa dateng sedane Sang Abimanyu liwat badhe sedane Sang Siti Sundari. Raja nalika semana wantine bedhug tengange Sang Hyang Surya nganti tangkoba ngunalake sorote abet kaling-kalingan himawan. Di bahasa ake saya sining jangkat kaya ketaman Grahana Surya labet bela sungkawa dateng sedane Sang Abimanyu ngurmati bagian kate Sang Siti Sundari. Boten kenging ngampet dalewereng waspa ing mitra sang mitrane Dewa Subadra sang ya para wanudya angerompo sangan anjirami dari Siti Sundari. Terus nyerampung denyo siram camas wong-wongan pinantias tanya kanan kiring langsung ingasani pun ingin menonton jelawati Prabu Bhatara Kresna.